Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yuk seluruh Waalaikumsalam. Sina yang malih jibu mungkin betul kesupan di sampun dangu menika Pak nyekaripun mitering ratangan rekil kuning ngubati membrane panci asmara kang memba dadi wong tani sang Tiayus srukas hanya wong tegalan sepi was namur sang panci sintetan Coba kowe to Cahayu, lagi kuning kowe kok lah tak ketok ini. Ji to Cahayu, aku wis rindu lo Cahayu, cak manis. sing nantir kari kuwi sapa entit Lagi kuning kuwi sik nandur yo aku Cahayu, aku arep apa yen arep peken ape syukur ya gelem. Aku yo sisan peken aku. Lagi kuning. aku mau takon wae kontit Mak tengahku mak yuning kowe nek nyeluk-nyeluk seneng rasane atiku mak nyus banjur mak kaya wong oleh untutan ae lho lahir uning sing nantir cekung gede-gede kaya sapa entit senatur aku ya peken ape ya senatur aku ya peken ape ya aku diijoli Kemang aku mau takon wae kontit Yung apa lo Cahayu kok mung yo nyelak terus aja ada ratai sing nantir timun blenek kuwi sapa entit senatur aku ya peken ape ya sing natur aku ya peken ape ya ayo diijoli tenan lho Kemang tit aku mau takon wae kontit aku mau takon aduh yung apa kowe iki sida gelem tenan to sing nantir kacang tuwa-tuwa kuwi sapa entit empet punya Cahayu kok nyinyi wae tinggalane aku ora lahir uning kowe iki gelem ora landani aku sak dum-duman wae mamaku tit mbuh kelem Mama.
mumpung aku ceh helem lho Cah Ayu, yen aku emoh kaca luwe, yen kowe emoh raiku tak teleh endi arep tak teleh ngendi coba. Serena kono wae konten. Apa soal bondo aku nyuki, apa soal duit, yen duit nganti jembuan ya apeh lho, yen duit entek tuku ngono. Aku yo kemang-kemang tet. Komong takon wae konten. Oke, matur suwun sedaya ingkang sampun jakepin lelakon menika. Mugi tansah pinaringan kesehatan keselamatan karahayun. Amin amin ya rabbal alamin. RGS selalu di hati Anda. Matur nuwun Pak, nyuwun pangapunten nggih, hati kesupen lupa